mencolot nota hajat. Momennya bukan kon duha, apa digugat? Ono ki ono wong ra di duwe duha, bareng duha tetep ra di duwe. Duha ora parai suka. Malah duha dadi tersangka. Bener ulama mau bar mangan sak piring warung. Masyaallah matur nuwun Gusti, dibeli sak piring warung. Maksudnya piye jare sing beda? Ya maksudnya ra perlu didik miliatan wong sak piring. Kita butuh duit miliatan kan mergo mangan sak dekan sak pintal. Sedino tak telung pintal. Padahal sak pintal piro? Ono sak juta. Sak juta 200. Sak juta. Berarti sedino tak telung juta. Lah iku butuh ngumpulno duit miliatan dan sak piring warung. Berarti sedino mung tak setengah kilo. Setengah kilo berarti duit piro? Piro? 5.000. Lah tapi agak enak. Lu gampang nak penenak gampang. Mangan nak selesu banget. Ora enak kabeh. Lah sing mari ora ke fakir tapi gaya orang kaya. Orang lesu wis mangan. Ya mesti buta lawah. Enak. Fakir bodoh ya iki, fakir bodoh. Yen apenenak yo mangane ngenteni lesu banget. Kok uyah mbek tempe ra wis enak. Turu ra enak, kamarku ra enak. Yo ngenteni ngantuk banget. Mari fakir tapi do pola iki sing mari. Mana iki tak latih. Wong fakir ora dadi wali kok aneh cara dhisik. Dhisik kuwi anggere wali ku. Rata-rata jalure kok jalur fakir. Iki ora. Wis fakir gak wali. Mergo kakean tomah. Mane nasihate pangeran ning Kanjeng Nabi la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum zahratal hayatid dunya. Termasuk kunci nikmatku sitok aja delok wong liya. Lha wong fakir kok kongko-kongko ning mall ya ngenes. Wis do numpak Alphard bojone wayu. Tuku barang mahal. Sing fakir mau sanggup saya ketahui ngopi ning mall selawe. Wu yo ngenes. Sakjane 50.000 iku go ngopi gajah wong paham ya. Mau 2.000 susuke piro terus dangan-dangan niku ndelok iwak liwat. Ndelok iwak juga tuh ternyata iwak iso bahagia. Terus bareng iwak dicekeli wong, iwak we manfaat ning wong liya mosok aku rahman. Nah, terus saya tibare mbek iwak lah. Jadi kunci ra bahagia iku sitok mergo delok nikmate wong liya. Ngene Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran, la tamuddanna ainaika ila ma matta anabi aswaja minhum zahratal hayatid dunya. Mesti li naftinahum fi anggere kowe kadung delok wong liya mesti dadi fit. Nah. Lho kula ngani saiki mboten sombong. Kula ora ana TV utawa ana langsung. Misalnya nyon sewu ana presiden utawa ana menteri utawa ana bupati. Teko ning kiai terus mobil dibuka. Kula ndelok mboten ati sempurna. Kuatir kula nu kepengin urip kok mulyane ngono. Mboten ati kula delok tenan. Wedi. Wedi kula niku ngrasa iku penting. Nak penting terus kula ngeluh wong kok mulyane. Kula nate dek kakak wakil bupati. Kula mboten ati dolan. Nembe pindah tok mergo pas badhe haji. Mergo kuatir saya tahu kenikmatan sing saya kuatir kepengin. Riyen Kanjeng Nabi nate miyo saking dalem, ngerti tanggane iki duwe unta. Iku mok ngelirik tok mek pengen ati lho. Aja mak aja delok. Mergo kowe delok tok berarti enake cah wong ngudi sapi akeh di wedhus akeh. Iku kowe wis maringen. Dadi kowe kon delok nikmat sing diparingno Allah piyam piyam. Sesuk iso ngopi syukur. Dadi delok sithik wis mari tok. Mulane kula ndek kanca gus-gus gedhe kula jarang dolan. Perkarane kadang roh gus gedhe uripe omahe wapi. Kaji-kaji do salam tempel terus wong do hormat. Ki nek ndelok ngene iku iku nah tomak iku terus repot. Kadang-kadang kan ya kayak wong alim ndelok Gus Gedhe sing rapati alim terus wah sono mulya tapi alim aku. Hajane sing ngono iku aku ra ndekne. Lah kan dadi khas. Tapi nek ora roh kan ya wis. Mane kula sering disalahno kanca-kanca Gus mboten ati dolan tengen kula. Ya kadang tak guyone. Nek ke samulya tak dolani. Bukan apa-apa karena takut tadi takut sering melihat kemewahan. Tu lama dulu hati-hati betul. Mereka pangeran ngandani la tamuddanna ainaika ila ma matta nabi aswajam minhum zahratal hayat. Intinya mesti linaftinahum fi. Sekali permainan melihat itu kamu lakoni pasti jadi fit. Nah, iku mesti ora kok mungkin. Melani cara kula wis bener kok jenengan. Ngenteni ngaji semojo ning musala rokokan. Suwaye ngaji tekek pateni ngaji. Wis ora paham lah. Bariku ngaji bubar rokokan mana? Isu itu luar biasa. Masih mau ingaram rokok. Mau iyo nganggur rokok fatwa ngono barang. Kalau ini kisah nyata. Kalau ini diparani tiang kali kisah. Kiai soleh tuwe memati lah. Kalau tuwe memati melarat. Wong loro. Marani kulo berfatwa mau ina rokok yo. Marani kulo. Gus. Geng daerah kulo sekitar 5 kilo. Kulo nu masih nom kan kecelok anak kiai. Jadi biasanya nadat kiai nom lah anak kiai kan dihormati. Karena mungkin orang itu murid tembak kulo. Gus kulo badhe taklet jenengan. Sekali jenengan muni haram, kulo anut Gus sami nawaton. Asal jenengan sing ngomong, ora mui ya.
Ya kadang modok masyarakat itu ya aneh. Kadang iku luwih keren, kadang luwih percaya kiai ini. Ngancen adat masyarakat. Diapa yang mending ini? Kuatir tenan iki. Sepuh, sepuh iso macam-macam wong saleh. Lha Gus, Gus. Kula niku kiai. Delok dangdut tak serap pantes. Oleh mendingan delok dangdut gak pantes. Delok biskop ra pantes. Yo hiburan rokok kok diharamno. Mergo kiai loro iku di musala penceng ngono. Hiburane anggere barisa iku gak mulai. Rokokan mek kancane mau ning pojok musala. Iku niku ora ana asbae selawas yo diusek-usekno ning. Semodel wong kuno. Hiburane anggere barisa iku gak mulai. Perkarane cocokan mek kancane zaman mondok. Si tok tau mondok Lirboyo, tok tau mondok Sarang mesti pokoke hiburane sing rokokan. Engko nek kira-kira bojo wis gak ngamuk wis turu lah wis gak ngamuk. Ya tak takoki. Lah sirine apa Mbah kok bar ngisak kok ora mulai. Ijek keren Gus, ya mulai Gus. Dadi bar isak iku terus jagengan kok kira-kira ning omah damai apa? Mulai. Mulai terus turu rene. Turu kok anggere setengah papat wis tangi marang musolane. Yes ngono to. Hiburanku mau rokok, Gus. Kok terus dikaramno hiburan kula niku napa? Ya ndene rokokane bakasane mau bakas masa lalu. Cilike kadang wis pokoke ngono-ngono to. Sampun bahkan kangge jenengan halal. Alhamdulillah. Padahal keyakinanku rokok ya rotok haram tapi wis ngono. Karena tadi mebune iku menikmati barang halal, meninggalkan barang haram. Jadi eling-eling, tidak ada sesuatu sing aqsa mali dzuhri syaitan lebih memutus gegeresetan kaya min farahil mukmin bil halal. Kayak senenge wong mukmin ambek barang apa? Halal itu setan kakuat, karena barang halal ini ada di mana-mana dan kapan saja. Kalau tahajud kan tidak semua orang bisa, mutola'ah tidak semua orang bisa baca kitab. Tapi kalau penikmat halal, jajal misalnya gue ini segoro kidul, ini gue ini watu sinti gue ruwatan, serokokan dulu segoro, weh, sugih ya aku, kolam renang tiga wijik mewah segoro. Lala apa gue kolam renang, ngono sak ini amba nih. Kolam renang, seapi-api kolam renang mau pirang meter persegi. Kita punya kolam renang sing tanpa batas. Ya iku segara napa? Kidul. Nak tepak ya ketemu Nyi Roro Kidul. Lho pangeran kurang apa? Sono wong sugih nggae taman pribadi. Kuwi iso mara becici ndang-ndang ngono paham ya. Luas mana dengan sesuatu yang disiapkan Allah dengan yang kita bikin secara terbatas. Wong larat kok delok wong sugih, enake wong sugih di kolam renang pribadi. Enake apa kolam renang pribadi? Wis gone terbatas, nak gak diubah yo elek. Perawatan segoro kidul ora usah. Perawatan. Misale ono enak dadi wong sugih di manuk apik. Lagi moro alas malah manuk pirang-pirang. Wis alami apa? Sono wong sugih gawe kebun binatang pribadi ke kepengin. Tok kowe moro ono moro alas, kono nggone wae kambah apa iku. Delok gajah, masyaallah pangeran sugih. Kira ono sing duwe anggepku ngono ae wis. Jadi ku nasihatnya pengiran ini. Lata mudanna aineika ila ma matta' nabi azwaja minhum zahrotal hayati dunya li naftinahum fi. Jadi awal ke tersiksa itu mergo ndelok nikmat sing didapatkan orang lah. Mana kula nu jarang dolan ning kanca-kanca kula sing gus-gus gedhe ja. Nak ketemu sering kula tapi nak dolan jarang. Kula nu termasuk disayang mbek pengiran. Dalam mereka senang sama saya dan dalam ya ketemu sering tapi jarang dolan. Ya misalnya ketemu di kantor madrasah atau ketemu di mereka juga menghormati saya. Jadi kalau pas ada saya biasanya ada acara-acara besar yang berlebihan karena kula kuwatir ngenes. Lha sak kula sing iso mulya kuwatir ngenes, mrene sampeyan sira tau mulya bener enggak tambah. Buyute napa? Ngenes. Ini latihan ya, latihan apa la tak mudanna aine. Jadi kula nak delok gubernur lawang dibuka no dihormati mrene presiden. Kadang santri delok ngono ku kesuwen akhire kan Mas. Ku zaman Nabi kedep ora wani, wedi nak kepengin. Lagi umate nang ngene ya Allah ya Allah. Talate, late, poe late mudan. Mandha aja geman nyawang sesuatu kepada nikmat sing dikasihkan ke orang lain. Mesti nak keseringan iku linaf dinahum fi. Napa linaf dinahum fi? Pasti itu jadi fit. Mane iki jelas ya wasaatun fiha yukhalli baina nafsihi wa bainan apa ladatiha al halal.